Iki pade-pade ngeblak-geblak, guys. Wes cukurukuk mumbul-mumbul. Wetenge wes cukurukuk, gaduh. Pade sinten jenengan, Pade? Pade lopo? Nerokane bocor iki. Iki Pade lopo pertama kali ikut, guys, iki Pade lopo wong Temulus. Bapangan jenengan. Bapangan walalah. Tenger tenan, Pade. Nerokane bocor. Angene iki meng terah yo gak patok enak, guys, dino iki. Angene gak patok enak angene. YouTube apa, Mas? Kalimantan, Mbah. Oh, Kalimantan. Lali mantan. Ki omah Pak Eri, ki mung jagongan karo Pak Eri, ditani man Pak Eri bareng, aku sing ngaturaken matur suwun Pak Eri monggo sekecaken pun aku. Ki ngene Pak Eri wis di apa jenenge? Traktor. Wis ditraktori, ki mung ditraktori karo anake kentekan bensin diumbarno ning kono panas, wong terah yo bensin entek. Ora iso mlaku, lho. Saiki glowing, guys, lho. Wis glowing kok ngene iki wisan. Wis ditraktori cuma tapi orang rampung ya Pak Eri niki nggih. Urung apa-apa, guys. Masih jauh perjalanan. Perjalanan masih jauh, guys. Masih jauh sekali. Iki gubuk asmarane Pak Eri. Rumah nganu kayak ning gone apa ngono kae, Pak? Transmigran ya, Pak. Transmigrasi. Kok transmigrasi. Iki. Kane Pak Eri BS. Tapi balik, guys, soalnya masih enak. Apa anak-anak cilik ning omah dadi gak iso nginep. Jane Tromono pengen nginep tapi iki wong karena wis enek baby ning omah ya ora iso, guys. Cek cilik umur 2 bulan. Iki mengi wangi nganu bapake traktor kae mesin iki. Iki mesin iki klik lho. Dalam langsung mati. Nggih, nganu sukete ya, Pak. Sukete langsung mati. Nggih. Tewas. Ki engko anggen lombok kabeh ge sak mrono. Sak mengisuk mronoe lo full cabe keriting. Monggo Pak Heri, monggo sekecaken jenengan. Lah iki mbuwayae, wayae. Wah, iki dari Pak Allah. Pak Allah iki ketoke. Soger iki. Walalah, Pak Allah. Dos. Oh lele, paten. Paten iki. Paten. Kok gawen tak kuwi. Kutah Pak Dhe gambuke ning dhuwur adhe kono kutah wong enek kanune kok sok. Kok mandek adhe iki. Kutah ya. Payae-payae ki bontote dhewe-dhewe ki lho, iki jek utuh ngene, Pak. Pak lopo? Ngene Mas Pri. Apa ki bontote ki? Pia timpe sambel apa kae? Ndok. Sambel ndok iki. Sambel osek. Mbah po bojo pitu sambel ndok. Sambel osek. Iwak asin, kaya enak iwak asin bareng Pak Depri. Pak Madam, Pak. Monggo sekecaken Pak Eri, monggo. Pungkusan jenengan. Bojone 6 saya kira enak. Mati kafe, Mas. Walah. Tak kan jenengan genepi sedoso riyen, Pak. Damen ah, jamin. Baturku kuwi bolok wong. Lah bojone yo 6 Mbah niku. Sinten? Jamin. Jamin sinten? Walah. Iki lek Pak anten ndok, Pak. Tanu telur. Sami mawon Pak Eri tukur nang warung. Kae buntute ijek. Guys, pi. La. Wayahe mangan. Guys, batu guys kelongor. Oyote iki kasar. Oyote. Lho, kerukunane ngene iki guys, Madang bersama. Iki lalape iki krinti. Napa, Pak Dhe? Oh, nek ning kene wong daerah kene memang rata-rata ngene. Mangani mangan ki lalape semangka, tapi wis semangka bocil. Bocil iki ora gedhe. Semangka bocil. Mbah gandul apa? Oseng-oseng biya, Pak. Alah, Pak landak. Tejet.
Ya Allah lawe Mbah Gandul. Masya Allah sing oseng lawa iki. Masak-masak lawa iki piye? Mengerikan tenanoke. Masya Allah. Ndok. Oh, ndok. Iwak mambu paten. Iwak mambu paten karo iwak asin. Ndok. Aku jane yo ora ndok. Montok ndok iki tak tuwung yo nayo kuwi. Sing gampang nggih. Nayo ngono omonge. Nayo. Sing nggih kang karek nyeplok lho, Dik. Kalau ini aku nyambel dhewe jeneng rondo asin aku. Wes nyambel dhewe. Loh, mosok jenengan nyambel dhewe iki, Mang? Nanti bucu aja bucu. Lah yogane. Bucu ini 6 hari bareng lagi. Bareng terus bubang ndan. Mon dewe-dewe omae. Awal. Dewe ta. Lah kok restoran sih. Pra oh sambil kambil. Sambil kambil karo ndek gedek. Ngakes di mana sambil kambil. Sambil kambil bungkus godong gedang alah-alah ya nah, ya. Jan bayani, bayani. Bentar ada pangan. Apa? Sabim. Ndek iki dong. Iku lak kontek kelir menang mulai lali. Lali sampean. Oh alah ya ya. Sang mamah Mas Haji. Pon kenyang ponan. Sesilnes sini. Mangan-mangan guys, mangan. Semongkone rong kita setengah. Sing gue sapa emong? Pak Depri ya. Lalalala. Wong podo panen. Ikan Cromono jaran-jaran, Pak De. Jaran yo turahan kuwi lho. Turahan ngene iki lho, guys. Ngene iki tetep. Lan pon iki enten, Pak. Enten Banyungarone. Oh, janu sambel terong apa sing mlebat? Iki mesti Mas Danu gak lali iki lho, gawane sak empot iki mesti krai senengane, guys. Timun senengane iki timun sambel kemangi. Mesti Mas Danu iki gawane nganu. Sak apa jenenge? Sak plastik panen bendino Mas Danu kok. Wis ketok ah. Urung iku urung diupload Pak De sing sampean. Kuwi ndek ingi. Iku TikTok apa YouTube? TikTok. Oh, durung niku sing iki mung urung diupload sing iki mung. Engko sing enek sampean urung diupload TikTok-e. Mbah lopo malah rong mangan iki denger-denger panas. Rokone bocor tenan. Iki sing wingi berarti iki. Nggih. Sing wis niku pas jenengan dereng hadir niku. Tahu, woyo tahu rekoso ya. Sinten Mbah Lopo? Ate mbok tutul ning arek iki piye Mas Adi? Nggih urip kaya ngono kuwi ya Pakde ya mulya ya rekoso. Nyoper karo tuku cus tuku. Nyoper napa riyen Mbah Lopo? Truk. Oh, truk riyen. Mbah. Riyen Mbah Lopo sopir truk guys dhisik. Iki pemandangane lho delok ilak-ilak ae. Pemandangannya sewadu, kini samping apa istananya Pak Eri, guys. Oh, istananya Pak Eri. Oh, ini luar biasa disediakan ini Pak Eri yang gon sholat marek-marek, guys. Jadi ini berkah yo iso sholat, sing sholat iso sholat, karena Pak Eri yo nyepai apa jenenge padasan. Pak Eri pun luwe seneng malah nek banyune iki dinggo udu guys, tinggal sholat padahal win jupuknya kok ngisor tapi beliau sumeneng nek banyu ini entek tinggal apa jenenge tinggal ibadah garing semangkau ya gaya tuh ya gila lah mwandes dan ini mana aja nih belum nanggung awan ini ki wala ini sinten ini samta mbak anu pasiran lah kayak jadi contoh sasak tuh orang contoh sasak yang wong gresean gulek ini gimana sih? Kecil tak payu mas. Oh, semangka gak payu? Oh, seng layu. Niku kayak udah tinggal niku mbah, udah tinggal apa sih lalap wong senengan nih. Ya seng ini gue lalap. Walah wakar. Udah tinggal lalap guys bro. Kentang kok ini kilo guys lo. Lawai telur rapayu. Lawai telur gak payu? Gak payu. Wes gak masuk.
kandhane, tapi nek ini iwake ketoke mandi siwak ketoke, Mbah. Ora seneng soale. Lah iki lho, buahe Pak Heri sak tundun. Sak tundun iki. Lah niki lho. Nah, iki. Waduh. Atur suwun sangat Pak Heri. Mangga-mangga iki. Oke, cepake Pak Heri sak tundun, guys. Ora usah. Ora usah nandur karek mangan. Kantor ngetok iki. Alhamdulillah, mboten sehat. Tempatnya kita oke ya, nyaman banget ya. Nggih, tol Pak Eri. Nyeni Pak Eri. Kok karo anding gonku kono Pak, edak tak batuli aku ngono. Dan iki ni aturi kae. Cek kita. Aturi super-super. Asa. Hubungi ke mapjur mbok nang kene iki koyo kota ngadepi mall aku. Sampean menak lene iki, caket e anu. Nggih. Kalimantan sing anu pukota niki. Pukota. Karena banyu udah ngeri. Boten. Banyune sing ngisor kono kena Pak, kelep sing ngisor dhewe. Malah terusé bedele watese ngisore kula niku kok ni parengan ngisor dhewe. Lah entuk dhuwit nek iki sok ben. Lho sing ngisore kula le. Dadi sampinge kula pol ngisor niku mengke terusé gawane teko kono. Lho semono kok gede banget Pak. Niku anak semongko Pak niku. Semono iki tok ya. Semono super eksekutif iki. Jenenge putu. Semongko bocil. Semongko bocil. Halus. Gerani pelem repate brunjal yo. Oke kuwi kicim Jepang aku pelem. Dang Mas. Peleng Jepang. Sampun niku yogane Pak Eri. Nggih, mari. Karene kale yo ganin terangge sami to. Sami. Ya, sami Pak Dhe, sami. Karene kan dada wulu. Lar. Lah lar. Lare kan lar enten ulune. Lah lah. Tak jane wis gatuk tak alur ae. Lho semono kok sak-sak iso entek. Kabenane Pak Depri. Gak payu guys ngene iki, tapi nek ning kene entek soal iki dienggo lalap rata-rata wong daerah kene iki semangka dienggo lalap iki guys. Niki nek Pak Tasik Pak nek turun Pak. Pundi? Pundi? Semangka bocil. Jangan makan ya. Wis doyo ampun tek antuk niku. Pak tengah. Sebenarnya niku mboten abang niki lho. Nggih. Kabeh semangka. Abang. Aku nang. Oh, orang abang. Semongko bocil. Aslinya ini po anak ponakane Mbak Inul ini. Nggih. Sepupune niku dulur wedok nggih. Tapi makme beda nek kula. Semongko kumis makme. Duh, langsung Pak Ri. Tapi yo enak yo, abung cilik oh abung kok. Blengir kok. Blengir nggih. Brai. Brai. Kayak pipine Sulastri. Boten abang. Abang yang sama. Asalnya kok ganyang blonceng ya? Wah, terus Pak. Pak terus ya, Bang. Blonceng kecut tok. Udah lah. Alon-alon to, Mbah. Sampai kelewat-kelewat iki. Terus pagine wis bolong. Pager orang kuat, cepat kabeh wisan gawe perotol pager wisan. Ngerondo pager ngene kok. Ngono lek utupe itu ae. Aduh. Wah, nek gak ngene gak guyon guys, urip ki ora guyon ki ora seru. Boten kabeh iki. Boten ketek niki Bandung iki. Bandung. Bandung kan. Bandane sapa? Redong sambi didulik kono sik wakah ketek.
ning slip gede kuwi. Sesen ten, Pak? Oh, sesen. Kok sing padange anu ketat. Lah iki ngoten niku. Kandung. Nggih. Tapi babi ning ngandung lu sih enak kok. Cepet cepet. Babi. Celeng apa babi? Celeng, babi hutan. Oh, enak niku dagingnya. Mriki niku boten ndang napa-napa. Pusatnya untuk kau tengen Mbak. Rokok kau nunggu kau ini. Kau ini tas. Gelangnya Mbak Wah meram loh. Mbak Yani. Melot celorot celorot yang beripat belolok ini. Karena abang ini dua orang. Iki orang gelang sabai ini mas. Iya gak sabai ini loh. Kau iso melaku dewi. Karena abang ini. Tak tahu dia rondo karena pujian ini. Wah. Nah lama wes tua mending dewi ayam Mbak Wah. Mending dhewe Mbah Po. Nek karek notol wis diteri wong tapi moh ji. Lah iya. Ya wis pokoke moh. Diteri moh kok nemen moh-moh iki kok. Sik mikire sik rupak Pak kopi gotot yo. Gotot kok gaplek sampean. Lha kok urung dibuka iki wis diseretan opo piye? Lah dhewe blas ae wong ajeng anu dirubung kelangkrang ajeng anu kulo. Glut karo kelangkrang. Glut. Tak obori barang angge tak babati. Sing ngisor. Ngisor kelangkrang iki yo. Wong moho iku udune awer kendi. Niku nggih napa gethuk telo nggih enten. Terus napa jenenge? Wah super kok. Gawane jajan kintalan. Kaya setengah bumi iki rasane. Lah kan hitungane kan tiang 10 wae oleh jebule enten niku meninggal kan. Gak mangkat papat. Yes, eh jejer-jejer ngarep nunggu antrian. Ampun lempak wonten. Lha nggih, griya mriki sepuh mewah anem. Nggih. Tanggalan niku lho. Dan utane wajib 10.000. Ora iso tandu. Tapi jarang-jarang iki. Nggih. Nek iki lho tane getas anu anting bruk watu kuwi. Ku weso ae wong wedok iki pokoke sing anu wong tuwek-tuwek iki enek. Aku ndang dipeso. Kula nemu sing sepuh niku lho. Alah mboten jenengan mawon lho. Lah kok jarang gelem, Mas? Di sesal-sesal nore, aku isa-isa aku ya tak nanggap. Ya langsung, tekapi pun poros dada coklat ini rong puluh ewu. Benate, alhamdulillah aku yang ngeluh. Wajik bener kowe, bejok kowe mbah. Bejok kowe? Ya iya lah aku ya. Rong puluh ewu. Rong puluh empat sih. Bong sak munine mboten 20 menit. Paling saya tambahi nek apa-apa. 2 menit lah mane. Tapi dienggo langganan nek terusan wah la iki aku ngono. Ora apa-apa iki lho, Pak. Malah rezeki to, Mbah. Iso di anu kilo aku ngono. Nanti sampean sak sak sithik teng dalan. Lah mboten apa-apa, sak kecap rong kecap kula pun anu pun seneng pun nrimo kula pun ah monggo. Piye iki aku ngono. Piye iki? Aku muni iki piye iki? Dantarane sampean takut dinten napa niki, Bang? Nggih, dintene nggih kula anu lho. Niki. Dinten 7 pekenan gangsal biasane wonten niku. Anggen-anggo taun 8 sasi kuwi. Yo tak pekenan gangsal andalane ngono kuwi. Kula elinge Mbah Kliwon kae. Anak-anak pekenan gangsal ngoten niku. Ndo nyungki bantal ngono. Ketong jati kasar. Makane kemarin pindah-meles kuwi lho sentakane. Sepindah malih heeh ngono kuwi lho. Pisane kok terus. Kira sing kondangan. Nggih. Sing tanduk ya pindah terus. Sepindah malih ngoten niku. Pindah terus. Sang kaping 3 nipun ngono. Ora terus 10 ora 10. Kuwi patang. Anu basa iki siji ngantek tekane 10 basa-basa kuwi. Angel mari mulai kok sisi ngoko nggih. 7 lho bare. Mboten saged, nek kula saged. 7 napa anu basane. Pitas. Nggih anu le, nggih gangsal langkung kalih le. Langkung ya, gangsal langkung kalih. Langkung 3. Mboten langkung terus le niku. Wah, loro wah telu dinane terus 14 iso 19. Langsung bolak-balik terus 16 enten. 16. 6 pun carane. Langkung pinten? Dosa langkung 6. Langkung ge. Dan 11 langkung sekawan sami. Sami lah. Setunggal welas ane setunggal. Oke. Pokoke nggih mboten wonten carane nek. Setunggal enek cara menawa gangsal langkung kalih. Sen gangsal langkung 3. Gangsal langkung 3. Setangkung sekawan.
Gangsal lah mengenai limo ketemu limo lah gangsal. Lah gangsal sekawan ini lah limone piye? Gangsal. Gangsal terus doso ngono. Gangsal. Lah kaya gangsal. Basane bagong niku. Tapi kan langkung kok. Mangkene 7 lho kok balekne ngopo? Langke, nggih ajeng 7 nggih. Langkung melih lho entek. Langkang anu gak langkung. Mat kok langkang. Langkange sapa kok? Wong wis kadung panas. Nggih. Panas global anu turu rewangi nyonggo. Wis langsung sekae anu nek. Sukuter enek napa Pakde? Niku pun jenengan semprot ya Pak Dereng. Dereng malah ya. Nek pun tukul Mas. Tanami tebungan Pak. Jeneng ben Pak enten koncone. Mas bagus mangke nek tebungan. Nggih, siap Pak. Bismillah. Ana terbesar malih malah kayak gini anu. Program Bapak Prabowo kan anu koro. Koro pedang. Koro pedang. Gede-gede anu bulire gede-gede nih sine gejiane. Apa koro anu regane bagus. Kangge anu kangge rencana kangge bahan baku susu. Kangge makani lari-lari mangke sekolah nih. Oh, sing program anak-anak nggih. Susune sangka susu koro. Susu koro. Dadi mangke nek kedele terlalu mahal, dadi sangka koro niku. Disiasat. Ini belum pun betul nih, terus berarti ini koro bedok napa koro napa? Koro bedok. Bedang pak, iya. Yang bedok naik berarti. Bedang. Mengkalung atau ini gule? Iya, iya. Kemana ya tenung? Tadi kadang ini isinya nggak tengah tentu tengah tengah ini. Gede gede, ya gede gede. Susu koro. Per hektare sampai berapa ton per hektare? Sekam kau tentang pangan kau joraman, lalu mulai joraman. Duh. Malah kon bali biasa pati geni kok karo piye iki lah Mbah Lopo biasa mangan wong nek yah mene lah sopir kan mangan wong nek awan-awan Mbah Lopo nang Jambi mulai tahun 96 nganti 2018 bosok Mas lho jenengan niku Jambi. Wah. Ini kok Jambi sih. Mana sukses ini ya? Merantau-merantau guys Mbah Lopo kontinti. Truk loro, kapan sa siji entek. Loh. Enten apa nih? Kena apa, Pak? Melok politik. Melok nyokong bupati. Mboten nyalon, mboten nyalon ya, Pak. Nyokong rebut proyek, Pak. Oh. Oh. 1,6. Dadi gampang anu nggih, gampang lobine nggih. Mangke nek pun derek urun. Urun kampanye. Kopi. Nggih hitam di atas putih, Pak. Oh, nggih, tapi kalah. Kalah. Akhir medin, Pak. Apa saya? Hai, guys. Coba disek. Iki baru opo kae ya, ngono, Pak. Tahun ini 2018. 2018 bangkrut total. Jadi Mbah Lopo pernah sukses pada masanya, guys. Wis pernah jaya cuman dhisik tapi ya wis dilakoni Mbah. Wayange Gusti kok Mbah dilakoni. Oh, dadi lagi ning isor Mas. Nggih. Mengke lak mumbul meneh Mbah. Dadi ongkek Mbah. Enggak kaboten. Sabar Mbah, semangat Mbah, semangat. Sami Pak kula nggih mobil kalih hilang. Tekan dhuwit digo ponanku ya ora metu Mas. Iya aja Mbah. Niku delok ponanku iki. Bayar dhuwitku. Amin. Mantap. Dulu. Wah kan Mbah. Man kenal sampai? Boten kenal. Kenal hukum. Cekulo niku anyaran kok. Boten kenal. Boten kenal kula. Kawan-kawan. Boten kenal kula. Ya kenal ge sak niki niki. Nggih. Sak niki kenal Mbah. Baru saudara baru. Di tempat yang baru juga. Aku mergane Jambi iki tukaran karo Cina terus iki. Lah gara-gara apa, Mbah? Gara-gara wates rondo, diparani rondo terus rondo. Oh iya. Ora gelem ndek nek. Oh. Ya
Jane sugih. Ora maksude gak. Kalau mono iki kemae kono geneng, watase iki jek ning jek kono golek iki jek rono iki jek pratane jek. Ternake babi akeh ndek di apa jek cak rabi ra gelem. Ora walah, gak oleh di. Salah gembak Mbah Wokin dhisik. Terus, Pak. Lah kenapa? Ini kan tanah saya, ada tanah. Kamu kan di situ. Lah sini kan masih ijalan nih, tanah jalan. Enggak, Pak. Ini ya kasihan lah, Pak. Jangan dicangkulin terus. Iya, saya itu ada yang nyuruh, Bos, aku takono. Enggak, saya sendiri yang punya tujuan nyangkulin ini aku. Cuma kerja saya aku. Malu banget terus. Tolong ya, Pak, jangan dicangkulin lagi. Loh, kamu kalau di nyangkul lagi ya enggak boleh ya. Saya sudah yes, bilang lah aku. Balik kondo bose. Bose terus. Anu, Bos. Apa, Mbah? Enggak boleh dicangkuli Bos itu. Lah kenapa? PP sak pirang-pirang. Lah kenapa? Katanya glorot. Glorot. Katanya glorot. Aku yang mending terang glorot. Katanya glorot. Wis sampe ping piro iki wis tak anu matoki wis bareng wis bar anu ki ditekani wong anu kuwi ditunggoni karo wong nduran pemuda Pancasila. Sampean sak bare kuwi. Lasan esok iki neh wis lagi tunggoni. Glorot sak biyo sak pirang-pirang. Iki kok aku sar menyang neh aku dikon dipaju terus aku ngono. Mbah, dicangkulin Mbah sana Mbah. Nanti kalau ada orang yang mabuk bagaimana Bos aku ngono. Enggak apa-apa, saya yang anu. Yang nanggung. Yang nanggung. Bareng terus teko kono iki walah mampang-mampang. Ini katanya akan di apa lu? Pondasi. Kalau di pondasi sampai sini kuping saya tuh kamu potong, saya bisa mau dipotong kuping saya gitu. Cincinane gitu. Kacau. Alah aku mbak yo aku. Telung angkong wis diparani emang. Cidorani Ciro. Kon balik nae. Balik yo balik tak surung angkongku gledek-gledek-gledek. Kenapa, Mbah? Enggak boleh dicangkulin. Nanti glorot nanti kok. Glorot lagi. Glorot lagi. Aku dhewean. Aku ning kono iki wong loro mbok dhewean mantren. Bareng ngelai anu kuwi, ana ngunggah. Ning unduk anu kuwi mengke ora enak. Uyah iki enak sekilo ngono. Ning isore iki. Wah, nek iki tak kasih tak anu lho iki opo? Jane tumbal opo piye aku. Aku kalau ngomong kanan bos e sing anu mandore. Go. Apa Mbah? Kowe gua syarat apa ora? Ora Mbah syarat apa? Ya aku. Mana kowe podo uyah karo montret. Ndok ning ono kae iki. Ora ngalah. Terusan gang dino rek. Wong e san mbok omongi kae. Bos, ada garam di jalan ngono kowe ngono. Aku santenge diparani karo bos e. Mbah. Mana katanya ada garam. Tuh bos aku. Situ lho. Santok dalem. Oh, iya Mbah, jangan makasih ya. Jangan dilangkahin kamu anu bilangin kamu terima kasih Mbah, terima kasih. Ya, sama-sama anu. Ini pasti aja ada enggak benar loh Bos anu. Saya enggak ikut campur loh Bos anu. Kalau ada apa-apanya saya enggak ikut campur. Anu. Oh iya Mbah, enggak apa-apa. Lu kang dinane, Dik. Perdi anake anu tabrakan, dihantem antem mobil ya. Mobil. Kenane iki? Gelempangan yang anu kuwi ning Jambi kono Mas. Wis paing Jemah Pon. Enggak mboten. Mboten tapi pas taun Jemah Pon iki pas Suro. Setu paing ora Jemah Pon. Pokoke pas setu paing ngapon. Pas pangkreman. Pangkreman kaya iki. Rame Pak niku. Sering leno mawon. Lali-lali. Tak kira mati kok Persi kae. Wis koma patang dino nang rumah sakit gede. Tapi nggih pekerjaan niku aku. Nggih, adike mandor Mas. Adike mandor. IP Gang pirang dino lah iki langsung. Alhamdulillah sehat meleh nggih. Alhamdulillah. Tapi yo kepeh tangan iki. Ngantos sak niki. Kemari to, Pak. Eh, mlaku lho sik, juntit-juntit. Oke teman-teman, ini sekilas guyunan cerita masa lalu Pak D ya, pengalaman
ditutup sek kontennya. Sehat-sehat selalu buat panjenengan semuanya. Jangan lupa like, comment, subscribe YouTube Laling Mantan TV bersama Pak Dilopo dan Pak De yang lain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lianis ini masih sholat gantian, guys. Sholat di sana, pojokan sana. Jolali ibadah yang sesama. Dadah. Nah, ini ya ibadah sesuai keyakinan masing-masing. Dadah.